tiuping angin sumyak swaraning karengan samirana mawur kulawan iris umrang kantaning puspita om karengwan putyaniro sang wijawara mrengeng berswaraning madu pranta manungsung sarine kembang iler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten keng acarita omong sang bang para tangga pati jemdul saking barang wetan kaling ame gosarta gunung-gunung marandine bisa madhawani jagat raya dupi tata sing kamandyan dewasane ana wau kawu wisa wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara tumbak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rakata puta maesarespati mintuna eka dwi tricatur panca Satsapta hasta hasrana wadasa apa to pertandane kang goro-goro
Nalika semanten mungkin Arya ngurmati Wijirepatula kawan kula Semar Gareng Petrusuma kula Bagong. Ingkang samejekan madani ora rombo Wijaya Sanggropatpuna kawan medal tlatah ngeksi kondo mirem kembang popong tarase bang tarate bang rayungan
Senin ora apa-apa. Jam pira ta iki? Jam 2 kurang 10. Ingat apa? Mau diweling karo bapak sing ngasta ning Anjungan kene sesuk isih ana acara terus. Oh iya. Mula jam 3 kon paripurna. Waduh. Jam 3? Heeh. Ora usah padha geger. Seminggune sesuk sowan mrene nang Harapan Baru ning daleme Pak Kundang. Oh iya. Tanggal 8. Sesuk tak bubarke setengah 2. Lho. Kok malah saya meruput. Kudune dibubarke rada dawa. Sesuk ndelok lakone. Ya iya. Matur sembah nuwun, Truk. Ya, katur panuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane Mbah Kung minangka dadi pangarsa Kabupaten Ngawi utawa panjenengane Bapak Insinyur Haji Budi Sulistyo lan Ibu Wakil Bupati Ngawi Bapak Oni Anwar STMH lan Ibu lan isih akeh sing kepareng diaturake Sekretaris Daerah Bapak Dr. Andes Muhammad Sodik Triwidayanto penyanyi Bapak Dwi Rianto Jatmiko kok banget deh penyanyi Bapak Insinyur Tumiyono MBA iki terus anggota DPR RI terpilih Bapak Sunarno SE Pembina Upadi Pusat Bapak Daryono Bapak Bambang lan Bapak Tristianto komplit ora iso diaturake mbaka siji ya mula wis ora usah dadak piye-piye ngendikane Abah Kirun mau wis diwedharake ya ora kok perkara kepiye-kepiye ning wis biasa saiki sing Petro saka Jawa Tengah ning Ayuja ya wis akeh sing saka Ayuja tekan Jawa Timur ya ora apa-apa Jawa Timur tekan Ayuja ora apa-apa ya persilangan budaya ngene iki malah kena dienggo evaluasi terus ah iya iso dienggo kasanah bojoku kasanah jenenge bojomu kasanah jenenge ora budayane awake dhewe wah ayo seneng luar biasa iki mau memecahkan rekor apa jenenge streaming terus iya pirang-pirang sasi ora terpecahkan nalika nang alun-alun Magelang kae 20.000 penonton iki mau pira selikur heeh nek saiki wis suda ayo wis saya bengi iki mesti ana sing HP-ne murup ning matane merem kuwi ya pirang-pirang ha iya mesti soalnya ya dadi anu HP-ne nonton wong turu heeh ning ora apa-apa kaya ngono kuwi ya termasuk apresiasi. Iya. Matur sembah nuwun ya rek. Ayo diaturake menawi Bapak Bupati sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Iya. Piyai-piyai Ngawi iki kondang ramah-ramah. Iya. Yo tetembangan sing kepenak. Ayo ndak wektune entrek, Truk. Ya. Langsung ngaturke sapa, Truk? Mbak Elisa Orkaros Alaso. Ya, mangga. Jumeneng, Mbak. Nah. Penonton isih pirang-pirang iki, Mbak. Neng omah ya isih padha nyetel streaminge dhewe-dhewe. Ya. Nggih, halo Mas Bagong. Ketemu meneh. Ngadek meneh. Ayo iya no ya nang gone dhewe no. Gara-gara jam yaene iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan pira? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange rasa tok andake wis edan, mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe. Nek ora tak wangi edan ngene iki kowe ya ora mbadhok. Oh ya bener, padha-padha golek seneng badhok. Nah iya. Udang kuning ki sing nyuwun. Oh nggih, senti dawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa, bawani. Mau bengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ha iya. Wis nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ora apa-apa wis ben ngekeki sandang pangan Elisa. Heeh. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Neng dingin di tak susul kok. Susul apa? Susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye-piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta iki apa? Lah yo kan kudune leliane wis nganggo bis tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul.
Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan ya. Nah, ganti tiket kereta wae mosok ra ono duit carine dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tak nggo ijol kereta. Iya. Mantep. Ra payu gitu. Ora payu. Ya dijolke no. Gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Yo diwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud temong peksi agawe taline prangta Neno alus manis tur mrak ati wasuwinggon kula golek isi podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo Mangga. esuk awan neng ombak ratu yan mangan. wis rasa Ya? ya kudu mangan aja ra doyan mangan. Ayo. Oh, kayak ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa Pak? Disuwuki apa Pak? Kuwi ciri khas, Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden iki pupure kudu dobel nggawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah kuwi akeh banget do njaluk pupur. Oh. Oh. Ana sing njaluk idune dalange. Lho, apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi kuwi kudu dibathuke dilalati idune dalange ngono. Mula aku namanya ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. Kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to? Kasih katan jempolmu Gelem aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe kasih katan barang lho, Gong. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih. Sikat gigi kok nyilih. Kayak penabung iki tak sili ora ana sing entuk. Jijik ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Kang. Saya suwe jogetmu saya bener mbiyen. Dek zaman pertama melu aku jan mengko Mong ngene lho. Ngene ngiwone ya. Hah? Mong ngiwone. Ayo mengko ya wong rampungke wong nguyuh kaya ngiwonengen ngono. Bak ngono omong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk kok. Heeh, marang ngiwonengen. Heeh. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Ya. Ayo atur apa? Iki nek nuruti pamundutan mbok tekan ku setengah apa rampung terus Dipilih wae. dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digoleki sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja-temanja kuwi. Ayo Tin, mateng Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ah iya. Sinta. Ning ayu. Ayo ning pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Heeh, Kuwi pasuryane piye? Ledhek. Ya sia-sia lho. Antil lho kowe ora. Bocah engko nek terus don atine ora gelem melu, cah atine saka watu kowe. Heeh. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya. Nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Heeh. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku telu yo entek. Apa? S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ayo. Wong wedok nampa kahanane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Nah, nek sik pojok dhewe kae Muka Betari Durga. iya. Senengane ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nggih, ngono. Karo penonton kok ya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong weden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek ropo ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku mula mau bareng kanca-kanca nek muni tak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa iki tumbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang bang nek wedok neng. Ayo neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo Kita tua mesti Kak, mohon minta tolong enggak difotokan. Oh iya.
Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Kembang rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Zora man le dandan 2 jam ming disawur lemah. Ya, Dan dibawani. Pemane napa nggih? Lah tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung terus ya ora apa-apa. Rina wengi. Rina wangi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kawis ngatung-ngatung kok. Ngatung, oh lagi muni wis ditungi to? Oh, wis. Mulah, matur nuwun nggih Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Ya sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Bungamu ra mandi. Dies ditungtungke kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kula tak sing tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa dahar, tanpa nindra, kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara asmara Ya, mangga. lamat bos. Iku Den, kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake Raja Majama. Ya, mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area.
saya suwe banyu rama saya suwe Sindenku goyang ngasih liyan yo. Sip, ngene iki men ora ngantuk. Ayo. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim Katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau ngaturke Podang Kuning pas karo pamundutan. ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nah, ayu neng kursi kiwa, Tatin kudu neng kursi tengen iki goyangane rapate bingungke. Ha wingi mangkate iki jeglong sithik iki bisa mak guyu-guyu. Barang tak ngetke memburi, ayo aja pindah. Aku ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhene. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo yuk ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki lali janjine ana. Apa pirang-pirang? Heeh, arep ngaturke apa? Bajidur kahut. Oh iya. Nggih. Bajidur kaot, bawani bajing loncat. Ya. Bajidot kahur, Walik. Bajidor kahut. ayo mangga. Gunung. Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 iki. Ayo. Santosa rebabe
Modar kaget kabeh ta. Kowe iki ngapa gedabikan mau? Aku men ngisruh. Isuh dengkul melacat ora kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bacidor kahat. Ini nalani dimatkiran sing ngedram. Iya. Aming keneke kok dandan Jawa. Ya iso deloken rak ngundurke bis terus. Iya, ya wis Ben ngarang gua ajar kok. Ya, mangga. Gajas. Najan wujud rasa besar
tenan. Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran biyen-biyen. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka. Ngene mau rumah makan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Lah iso ora usah nyelengi nang jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya, Iki terakhir tenan iki. iya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok njurung wis ngatung. Nah. Nah, kae berarti wis do nonton sanu pedene iki YouTube-mu kae. Heeh. Ngono nyeluk aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Kula nandung-nandung. Kula nandung-nandung. Di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing anggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngopo? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Lah kowe kok manut kon cincin kok ya cincin tenan. Lah ya cen sumuk rada angkat mandek. Adinya iki nganggo iki kek ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang. Yo. Cincin tenan ya. Ndar anak sing nyipasi yo. Hah? Nyipasi. Ngepasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan Terus? suarane kaya cuklek-cuklek ya. Urip bareng. Yo angel. Terus Ya mesake sik ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Ya. omongane karya mane Ben nengke wae arep ngopo? Terus urip yareng alah nek guyu lho rasa tok loke nang wae ya kowe. mati biareng Ngene salah ngono ya salah rewel. Ya. Mangga
mangga. Yuk, Mbak Anting. Ula nandung-nandung. Ah, iya Mas. Wis to. Wis. Ya wis gak bali arep apa kowe? Mbegagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Anting. Cek. Matur suwun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Prastiwi. Iya. Sing wis kepareng-pareng gungan, Mbak Ika nganti ndak kelalen kok. Iya. Yo sowan yo. Gong Kowe engko ndak karo aku ditakoni karo Ndara Klasdewa. langsung nang Amarta wae to. Iya, ayo. Janeng